ngecek anake mentok kok anake mentok oh ono iki lagi apa iki oh ngelompok bengi dicek anak kayu tak obong kabeh nang ngisor paling seneng turu cek ndok siji ya nang kandange tangga sik dulur sih lho iki nek ngendok iku sobo dadi yo apa kok sobo deke anggrem apa ya ngendok ini iki gak iki mangkane lawange tak buka lawange kandang ben sobo ucul dhewe gak gelabakan koyo niku lho kok sirang lho